critani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya caliyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene tak tampa omonane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane mergo ora disangga wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene man anak sing rusak omahe Novansa Indonesia kerja bareng Setia Ayu juga ada Topik Studio. Semangat buat para anak-anak yang sedang berjuang di luar sana. Buat mas-mas Sinoman monggo yang mau joget. Yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean iyo ora ono sing jaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene tak tampa
Permintaannya Eko waktu spesial buat Sinoman. Eko wong Sampun katon.